Mama. Bunda. Nanti kowe lagi. Lele potongan loncot. Neng iki lek wong jogat iki kudu wae suasana mini muka kudu apik. Malah kaya wedok. Kudune piye? Sautulan iki guyu. Hei. Tak. Tak. Raya bocah cilik lak sik urung iso nata mimik muka. Kowe lho mbokan. Lele, aran. Ora antas wae supportermu belum lumpuk kak mau ki lho pisan. Jamaah we. Jamaah tenan nek. Iki krungu adan. Heh, Nyapa? gak tawon. Apa? Yo. Mas Budi lho.
wedok iki apa tajem lho. Anus ngambune iki tajem. Ambune apa, Dik? Letong jare. Wong wedok jujur ngene iki. Piye? Letong jare. Kowe iki mbok aja nggawa-nggawa ngono kuwi aku lak ora patek seneng. Nyapa? Ini tak omongi. Apik iki. Pademu kok jangan ora patek seneng. Kowe ngelokne aku ambune kaya apa? Letong. Nuwun sewu tak ambune nggonmu. Piye? Apik to? Solarapane sik nemen Pak Iwak. Kaya cuwilan mayit iki. Lah malah kaya batang. Lho tumen kok parfumku lho Vanilla Milk. Apa? Vanilla Milk. Oh, balsem kuwi. Balsemmu kuwi wah luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ngelengkong iki pundi? Kidul kali ora umum nggih. Ora umum. Reyokan gedhe nekakne dadak 6. 6. Iki ngono elek-eleke kudune iki sing iso nanggap ngene iki Pak Camat. Kok iso, Pak? Lho, dadak 6 ki regane larang lho nggih. Ya ya. Pemain ya api-api lha iki kok kentung betok 2,5. Kentong kok kira setengah. Iya, Jakle delok kabeh. ora omong paling ngendak ki Camat. Ora iku tamat. Acara mantenan iki pundi temantene? Lah kok ngacung kuwi wong. Kowe mantane ganteng kopian. Monggo anu Mbak manten kalian Mas manten kula aturi jumeneng wonten mriki monggo. Nyapa? Aku masih gak asing. Lah kok ora asing ki lho. Kanca sekolah iki. Sing ngecari aku bolos ben kowe lah. Kanca sekolah. Sekolah. Sekolah apa mbiyen? Ya, STM. STM. Jurusannya loro. Apa? Komputer karo hukum. Bengine kecekel aku. Kuwi jenenge iki maling komputer. Ayo. Bocah desain nek masih lak lulus. Lah kowe lak ditokne to kae. Tokne apa perkara kuwi? Wae praktek. Nyapa? Rasa mlebu. Gurune kok aku dhewe. Lan manten iki nek serasi ngene nggih. Serasi. Masih dhuwur putih resik, mbake ya putih resik sejajar Kaya seimbang. buku. Buku yo ngene iki. Wong grup musik iki dawa sing. Kok Mataku. maksudnya sisi iki guys sendal jinjit kan sisinya hilang kok terus gayo blok kae terus Perkara mbokku dari sotek silikon lho. Pengen langsing malah gede sisik. Dadi mau aku tak becing. Niki manten anyar nggih paling ngendak adewe ning kene iki urun pola ya urun donga. Donga dhewe urip umurat mari to donga. Dah iki jebles. Niki namung meling mawon kagem temanten kekalih. Kersane omah-omah kuwi ayem tentrem. Sing penting panjenengan gedhekne rasa syukure. Wa ita adna rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Kok tanggapane YouTube pengen 100 YouTube dongane gurku. Orang gone angga kae dongane yo koncone Korea. Yo si katung-katung ngono. Lambemu ngono lha iki adewe manggon ning gone para alim ulama cedhek pondok. Roh. Menika ya cedhek masjid. Lah ya paling endak donga yo gawe Arab.
Wis kok. Lha Ate kok klerok ning ngendi? wong donga iki kowe Arabe to. Arab Aku tak huruf hidayah. bocah iki kok wong aku ki Arab ra kelas wis dhuwur to kok kowe malah hijaiyah iki lho. Hidayah to. Alif ba ta sa. Iki nek kene nggone para alim ulama lho nggih. Aku wis suwi pondok wis suwi lho ya. Pondok suwi kidul kali ini Kidone suwi. ya ngaji. Ora bakal pentol ngono. Wong bakal pentol nek mung ngeguk-ngegukne. Kowe iso nggelar kudu iso gulung. Iso alif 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 ada tulisannya alif to. Alif ayat Allah lip iki tanda. Kuwi wis menggambarkan hablum Allah, hablum nas. Bocah iki ana ya teko hablum minallah. Untung lawan tantung-tantung. Iya dadi adewe urip ning alam donya Kowe kuwi. iki ora nyaku ora lucu asline. Lambemu mbok aja ngono adewe iki tim. Tim sekene mbok apusi ora utok. Iya sekata. Adewe iki manembang marang Allah lan bersosialisasi kepada manusia. Ada apa-apane kudu eling karo sing gawe urip. Hablum minallah, hablum minanas ya temu lho bocah iki. Temu. Iya. Boleh duit lele. Bak, bak. Bak iki cara lemburi mah bake wadah. Wah, Manten loro kuwi kudu duwe wadah sing nrimo. Muga-muga dadi maneh sakinah babadah warahmah. iya lho ya apik lho kuwi temu lho ya iki. Tak iki taat. Agama apa Islam kudu Islam. taat. Salat 5 waktu. Oh ya bener wong ya cedhek masjid kaya kene ya kudu eling 5 waktu lho Mas nggih. Sak. Aja mikir sakmu dhewe sae garangan ya pikiran. Lah wong lambemu ki kaya torang lho nggih. Entak-entake ya rono dhuwit ae. Aku neh ya. Lah kok iso mikir aja mikir sakmu dhewe kok mikir sae ganongan. Maksud kok iki omongan tuwek kuwi kocok goblok. Lah saya aja mikir sae dhewe, yo mikir sae tanggamu apa ngamal ibadah. Sedekah. Lah ya kaya ngono. Lah iki wis jenenge sedekah amal jariah. Gawe tontonan ora kok didelok dhewe nyatane masyarakat ya bebas ningali kok. Bener to ning sakku pikiran lho. Kok ya rono neh lho iki ora lagi mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal diparingi momongan ayam asale bangun rumah tangga. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih monggo kala terus matur suwun iki. Suwun wala. Iya nggih anu kantongi sini mbakku. Ya. Contok. Kenapa? Anu aduh dongokne angel. Kowe iki yo aja ngono lho, Pak. Ora iki jenenge dagelan iki sira kuwi. Lah Lah iki gur-guyon tapi dongae muga-muga kabul. Reokan sore iki nggih. Apik Regeng apik mesti. mengkano mesmene tebuleng ngono. Udu temu kumon. Alhamdulillah iki mah koncone yo akeh. Oke. Saka tuwek-tuwekane kuwi putar-putur teko Paksi, matur sembahun. Rombongan Korea matur sembahun. Putar-putar. Ora nanggap nek kutur wae. Tak kelas iki ya iki kok iki kok. Lanjut lagi ya. Monggo ayo ta.
bukan mukrim. Sadang musola. Potonganmu kaya indah tikus ngono kok iki kok muni bukan mukrim barang. Lah aku nek mbok panganan to. Lu cak ora anggere jeblek andene kowe mambengi. Ngapa? Basane kene tak bukan mukrim. Ya. Neng ngetan pom Ngapa? gitu dalan. Ngapa? Kok kekek dhewe. Pangku dhewe ngene. Kuwi aku pas mendeng dusul bloku. Jeblek sae kok iso. Dadake enem nggih, Mas Ferry aku ya. Suruh. Iki suwi apa kok? Ya ya. Iki buyuk pokon. Ora apa-apa rada suwi nanggap Oh, ganang. iki tuan rumah metu iki. Oh, baik metu kursi tok. Di kursi arep lungguh gitu kok. Tak terus oleh to? Boleh. Oleh to? Ya ora apa-apa. Ayo. Ya, Pak. Bojo tua karo bojo muda. Kacung. Ya nek iki ora kok kacung lho. Kacang tanah. Tumen ngomongin bukan mukrim kok malah njaluk loro iki kok. Baca tak. Aku men aku bacot tak terus loro iki lho. Mama. Bunda. Ayo tak kerja dulu. Ya. Apa ki ngipi ki ra yo oleh dhuwur. Ora apa-apa ngimpi. Wong ngipi tak. Oh tembung umpama. Tak ngedis. Lagi pas kaya kanca rene Ya, Bang. pembarau kondang Yang di Petri. iki mbok kowe iki mbok inisial ngene lho nang nyeluk ki kok. Ora suruh. Petri iki lho. Kancane iki serabi kabeh. Rabi Nang kabeh. kabrel. Anake wis gede-gede iki. Iya, Pak. Anakmu besok umur piro, Petri? Wis tuwek kowe iki tuwek. Ya ngono kuwi didongakne lho nggih. Wegah. Kene dhewe rabi kok dongan. Andene iki kok alokne ceplos-ceplos. Lah nek omah coba terus lho. Nyapa? Aku dongak lho nggih. Piye? Aku Mas ben rabi. Lah terus Oh pacare gila dulu jatri kuwi lho. nek kok turut barang ki nyapa to iki? Aku besok bayangne. Kowe terapi jatri dadi manggolo. Kuwi Kowe lho, aduh. kowe lho. Trep ditumpuk kamu diterpali. Kowe ora nek Mas Jatri ya ora dadi dhewe ngene iki lho iki. Lho. Aku yang nggon bayangne besok wedake apa ya Mas Jatri? Kowe besok dipacaki Cina. Potonganmu Cina luwing. Yo, Ayo.
Bocah kene anyang-anyangan piye lho, Nggih? Hah? Bocah kene anyang-anyangan piye? Lah begini masak ini. Mama. Aku belum begitu, Mama. Kok belum begitu? Beda nek kuwi iki adek dhewe sik imut-imute gemes-gemese. Oh, jalan ini ora dilarang ya? Oh, dilarang agama tenan kuwi. Enek HAM, Ham. hak asasi manusia. Ya. Dosa. Ya. Lho. Lah iya. Ya wis ngono ae kok. Iku ya. Adek gitu.